Sing penting sugih duwe-duwe. No pinter sing penting sugih. Tofu circle fried surprise. Artine tahu bulat digoreng dadakan. Naryo tombo. Susu. Jare di budaya Jawa lo iki masuk deh. Sehat alhamdulillah Bapak. Amin, Assalamualaikum, selamat malam. Kok Ibu, ada acara seperti ini kok gak telepon duluan toh Bu, mohon maaf. Telepon kemarin ya, telepon pulsa saya habis jadi gak bisa nyambung. Oke. Makasih Bu ya. Siap, siap, siap. Ibu terima kasih. Terima foto kasih. Dulu, siap, siap, ayo kita foto dulu. Aku ikut foto dong. Amin, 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 amin. Silakan duduk Bu. Terima kasih. Luar biasa. Tepuk tangannya mana saudara-saudara semuanya yang hadir pada malam hari ini. Luar biasa, terima kasih Bu. Acara Fantastic Festival TKM Expo. Luar biasa, alhamdulillah Mas. Luar biasa. Ini semua yang hadir pada malam hari ini semua dari ibu, bapak, adik, kakak. Wah, komplit. Komplit. Betek apa Mas? Nyapa Mas? TKM. Wong tak kon nyanyi malah ngeteh kok sing kono ndak wis ben. Lah kuwi mau lho, ora apa lagumu sampe nangis ya. Lah sing nangis sapa kuwi anake sing nangis kok. Mang anake njaluk mic dipetat kok. Aku sampe rotok mundur kene ya, anu ben ketok. Ade kesentrong lampu malah koyo anu rumah hantu. Tapi ya luar biasa ya. Raiku biru. Paling gak kita mengucapkan terima kasih banyak. Matur nuwun kepada karo sapa? Sapa? Menteri Ketenaga Kerjaan. Sapa? Anu sapa ibu Bu Ida toh. Oh, ala paham. Ibu Menteri Tenaga Kerja. Kowe paham berarti? Paham no, Mas. Sudah tahu ketemu? Belum. Gambare tok iki lho. Lah kuwi Ibu Ida sama ibu ibuku. Ibu sopo? Bupati. Bu Bupati ibu saya. Jadi beliau Bu Ikvina. Ibunya Ibu Bupati. Iya, iya. Sama ibu saya. Dulur, Mas. Orang jauh, Pak. Orang jauh. Maksudnya ibu ini apa? Hubungan apa mas teh? Bapak Oh, bapak siapa? Oh, bukan ibu tapi bapak Kowe nyapa toh mbok urut-urut ngono kuwi. Bapak ibu sama bapak saya itu dulur, enggak kenal. Lah terus hubungannya apa? Alah dicedhakne ben ditanggap neh pekokmu lho karo mas aku dicedhak. Yo paling gak iki silsilah iki jelas. Lho nek kalau saya emang jelas wilayah sini sapa sing ora ngerti karo jenenge Percil. Lho lho. Iki sampeyan mbane mung pengen roh gantengi Percil. Tenan Pak Percil ganteng nopo elek? Alah. Lho, yo ora. Lho, yo ora. Wong elek ngono lho. Kupinge bosok, kupinge bosok. Yo ora, rungokno kupingmu. Jajal baleno no. Rungokno to. Yo, Percil ganteng nopo elek? Rungokno. Eh, elek iki lho. Ngomong elek ngono. Ora krungu cah loro budek kabeh sing ngene. Sing ngene, jajal. Percil ganteng nopo elek? Yo omong elek ngeyel kowe. Lah kamu elek kok semalah sombong. Lah bapakmu elek yo sombong. Gak apa-apa le, sing penting sugih. Lho. Wong kojlok to. Elek kok sugih. Iki acarane prod UMKM atau TKM. Iki kudune duwe inovasi pinter kok. Kudu duwe ilmu, ilmu. Wong iki paling gak sing digoleki kepinteran ilmu sing paling aduh iki lho. Kowe golek pinteri lho ning ndi? Sing penting duwe dhuwit saiki iki wis beres. Iki wong kojlok kok piye to? Takonno karo Bu Ikvina. Tanglet kali Bu Ikvina kuwi sing penting kuwi pemuda-pemuda Indonesia itu harus pinter dalam menjalankan UMKM. Wis to, sugih-sugih. Ibu Ikvina anggenipun ngasto sebagai bupati Kabupaten Mojokerto mergo piantune pinter akhirnya iso dadi bupati. Tonggoku sugih iso tuku mobil oke. Ora percaya ora. Wong saiki ning desa ora sugih, kuwi gawe rasan-rasan tonggo ta mengi. Yo ora iso tetep ning donya iki sing penting kuwi pinter. Ayo pinter sik sugih. Lah saiki win duit-duit oke. Umpama wis saiki wis pokoke ning dindi penting sugih. Peribahasa mengatakan tuntutlah ilmu sampai ke negeri Cina. Nah, aduh Mas, rono numpak apa kowe? Pesawat. Pesawat, tuku tiket karo apa? Karo dengkulmu kuwi. Duit utama itu yang sekarang. Dadi wong urip iki sing penting apa? Pinter. No, sing penting sugih duit. No pinter sing penting sugih. Sik, saiki duit sugih ya. Iya. Wae duit oke. Mangane enak-enak ngono kuwi to. Iya no. Mbok kowe mangan mesti. Lah kowe tuku apa? Aku lo tuku restoran sak parkirane tak tuku. Edan. Sombong ora. Wong iso sombong sik. Umpamane ning restoran. Ha. Arep pesen, kowe melko ora iso maca, ora iso nulis. Nah,
menu makanan kuwi tulisan tok. Nak wong goblok ora iso maca. Lah kuwi caramu terus yo gambare cengoh. Yo gambar. Yo gambar. Yo gambare didelokan ketok. Lah nek upamamu arep pesen ayam goreng. Alah lah gambar-gambar ya iso to. Gambar apa? Yo gambar pitik. Tak gambar pitik karo wajan. Oh kuwi ayam goreng. Aduh. Kuwi nek lagi mangan, nak ngombene umpama pesen wedang kopi. Alah ya digambare gelas diurek-urek-urek tengah ireng ya wedang kopi. Lah nek kuwi pesen wedang susu. Nah. Loh. Lek gambar piye? Lah nyapa kok teko susu barang kuwi? Lah iki mau nak ayam goreng. Lah pesen kok. Lah iya, umpama ayam panggang kuwi mau. Kuwi terus mbok gambar ayam. Ayam, heeh. Wit kopi susu iku wedang kopi. Ya kopi lah urek kopi. Tak urek. Gelas ireng mesti kopi. Kopi. Lah nek saiki wedang susu. Yes, gambar gelas tok ngono tok. Lah kok gelas ya ora ngerti pelayane. Alah ya kae pelayane kan wedok kalih iki. Lah ya wis beres. Towapok lambe. Apa elek masa pesen lo duduk. Iki, Mbak. Kowe ya takokmu rena-rena. Saiki aku ki mangsamu, aku ki ning omah ki bener ngene iki nuwun sewu. Dagelan ning omah pembisnis, Bro. Lho. Lah pembisnis nek goblok diakali terus. Lho. Heeh, aku diakali ping telu wesan remuk aku yan. Tapi aku pembisnis. Bisnis apa, Mas? Jual beli jual beli anu elektronik ndak jual beli anu sembako ndak lah jual beli apa aku jual itu jual apa itu jual sepeda motor buat beli beras gulung walah ngomongnya kiri lah lah kowe apa beli kowe inovatifmu apa punya inovatif paling gak iki contoh aku ya mergo iki acarane TKM. Aku wis tak praktek nih bojoku. Kuliner. Takon usaha Mas. Usaha apa? Modale ora akeh-akeh. Bojoku ben bengi takon buka swalayan, takon buka toko. Modale ora akeh-akeh. Modale 1 juta. Ora. 50.000. Ora. Modale mung linggis karo bank. Ben bengi buka toko. Alah. Lah kuwi terus hasilnya apa? Ya hasilnya ya maling kuwi le wong genah kaya ngono. Maling ta kowe. Uang ki mbok usahae kaya kowe ndek usaha kaya aku ngene iki Mas yo cah nom kudu usaha inovatif saiki yeah. Produk-produk makanan akeh dadi menggunakan kepintaran saiki akeh masyarakat Indonesia sing wis tergiur karo bahasa asing apa-apa ning luar negeri bener yeah. Bener mesti dadi larang ka monggo produk Indonesia iki yo lebih bagus apalagi produk UMKM tanggane dhewe bener iya to kaya ngene iki aku duwe usaha makanan akeh Mas biasane nek gene Mbok Sri ngono kuwi ayam goreng kuwi regane 5000 to ya, aku 6000. Tak genti gawe warung ayam goreng tulisane bahasa Inggris luwih larang ben larang oh. Fried chicken oh iya larang regane 20000 ngono ya iya oh, diganti Inggris larang ya mergo perkara jenenge iso dadi larang ya sing penting nganggo Inggris sik engko wong Indonesia rada percaya toko ya padha aku wingi tuku kopi ireng iki lho ning kene mung 3000 jenenge tak ganti Black coffee dadi 20000. Lah, Inggris pokoke di Inggris iki dadi larang, larang. Pakdheku. Biasane dodol keliling muter desa kuwi regane ₹500. Tak wene bahasa Inggris sing apa? Tuku londo-londo. Dadi regane 20000 sitok. Dodol apa kuwi? Tofu circle fried surprise. Apa? Artine apa kuwi? Apa-apa? Balene nang Inggris e? Tofu circle fried surprise. Artine tahu bulat digoreng dadakan. Bahasa Inggris dadi menggunakan inovasi ben wong piye carane tertarik nganggo bahasa. Apik iki. Pokoke anger banget di Inggris. Kuwi liyane nenek. Loh, nenek. Anu, apa liyane-liyane? Liyane wis enek akeh neh. Apa? Sadness meatball. Wah, iki. Apa kuwi sadness? Bakso Malang. Iya, meatball. Sadness meatball. Iya, iya. Sadness kan sedih Malang. Sedih, iya. Bakso Malang sadness meatball. Iya, meatball. Aku yo Mas. Apa? Wingi anu Pak Deku mbuka. Tak Inggris nih. Mau Inggris nih. Ben larang. Chicken soup Mr. Deficit. Apa wi? Sop ayam Pak Min. Kowe jenenge padimu Pak Min. Berarti saiki kudu di Inggris-Inggris nih. Iya. Berarti aku ya apa gawe iki? Gawe apa cara? Kan wake iki gawe chicken smackdown. Chicken smackdown ya apa? Ayam geprek kan smackdown. Chicken smackdown. Ya ora. Gawe wede. Liyane kuwi apa ene? Ya enak lho. Surabaya gawe lho sampean. Lah ene. Ya lho, apa? Long rice racing.
Long rice. Ora enek panganan kuwi. Lontong balap. Long rice nasi panjang. Nasi panjang iki ora enak to. Lontong kuwi nasi panjang long rice. Iya. Balap iki racing. Long rice racing. Istimewa. Yes, engko terus nubruk raimu. Coba ya, kita nyanyi. Iya. Habis ini kan masih ada perform yang lain. Perform iya. Ada nadanya Arlida Putri F, juga. F, yuk kita hibur. F. Coba nadanya F. Saya suara 1, kamu suara 2, iya. Kamu suara anjing ya, Kak? Bisa kan? Katanya kamu pelatih anu hewan dulu. Iya. Yo gak apa-apa. Dia jal dicoba. Nek pancen awakmu iki pelatih kamu salah sih lho. Suara 1, suara 2, suara anjing. Iya, oke. Okay, okay. Nah, apa iya, bisa. Anjing kok? Anjing kira iki. Iso ta, Mas? Terserah. Ini mau perhewanan tak kono poe. Edan, tenan apa piye? Kirek cilik. Iso ora apa? Ibu-ibu, baik. Anu babon, boe. Ini wedok ya. Wo wedok. Nek bapake. Bapake iki koyo ning Tom and Jerry wajahe serem, sekali jenggong buldog, sekali jenggong kuwi medeni. Piye? Kaget aku. Kaget. Buldog kirek lanang. Ya. F. Oke. Ayo sia-sia. Siang itu ya lagunya. Coba. Senenganku kecil iki. Jajal. Ngene. Iya. Kono wis ngene. Oh, disawer 500. Nadiani lho. Ayo coba. Coba. Siang pantoro ratri. Iki lo nyanyi sik. Nyanyi kok enggak dikeploki lho, Mek. Yo ora usah piye-piye wis nyanyi. Konsentrasi nyanyi kok iso malah. Bismillahirrahmanirrahim. Siang pantoro ratri mong eleng manis ngati umpama wedok ya sama iki no setiaku bisa anduweni coy, anu lanang kok wedok carane piye, Mbak? Teknik iki kik kalau menjing roh ora. Kalau menjing ku diunggahno. Sebab wedok kan angel-angel. Iya. Lanang sih lanang. Siang pantoro ratri. Ya ora. Oh, ini dikecekel Mas ya. Eling manis ing Dajal, aku dajal. Setia aku. Refe ya? Wong ayu tresna mungkin aryo tombo. Cara di cekel. Ini gop. Kue apa yang mati ini dagelan mau biar kayak gini asli nih. Orang ganti wedok toh. Kamu. Ganti wedok mau pateni. Kowe sing habis ini, kowe sing MC ini nyanyi lagune santri. Oke. Terima kasih pada Ibu Bupati Matur Mbah Nuwun semuanya. Jajaran terima kasih. Terima kasih sama Kabupaten Mojokerto. Tepuk tangannya mana? Dari saya pribadi, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, beri tepuk tangan yang paling meriah buat penampilan dari Cak Percil. Wah, sungguh performa yang sangat luar biasa sekali ya.